Garing lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah Candra Dimuka. Arjuna pamekon sing anget kelap-kelap lerke prayitna semuriris semuriris eko balik Kakang Ismaya Kakang Semar piye Bathara Guru? Aku saiki wis ora kaya biyen. Aku wis lungguh ngisor. Ya mung nggonku arep ngaturake tata krama sarana atur basa krama. Ya mung kudu nata ati dhisik manik maya. Kakang samanggestunipun sedaya menika namung lelamisan. Krana menapa? Kula ajrih piwalating dewa menawi ngantos kula meksa dhateng jengandika Kakang supados nglenggahi tata krami dhateng ingkang rayipun Manikmaya. Kakang menapa ing sampun kula aturaken menika kula jabel. Malah sakmangke Kakang Semar kula dherekaken rawuh wonten ing Kayiwangan sayekti sakmangke supadosa Kakang Semar saged ngraosaken kanikmataning kahyangan. Lah piye to? Lah kok kowe molak-malik ki piye jare kepengin ngukum karo anakku Bagong, aku wis dadi wakile wis saguh. Aku mbok kon nyembah aku ya bakal nyembah, mbok kon basa aku ya bakal basa. Supaya apa sing digayo dening anakku Bagong bisa kasembadan. Sampun-sampun. Kakang Ismaya sampun ngantos dipun penggalih babagan atur kula ingkang nalika semanten mapan wonten ing jagat. Namung sakmangke estunipun atur kula menika kala wau mboten lair kandhasing batos Kakang Ismaya. Wah, lah terus inggih sejatosipun sakmangke malah keparenga dinten sakmangke gandeng Kakang Ismaya sampun mapan wonten ing Kayiwangan. Monggo kinarya tandha bektinipun kadang taruna tumraping kadang werda. Kakang Semar sakmangke kula sugata wujuding plempertangga jiwa miwah jambu dipa nirmala. Kakang Semar ingkang estunipun menika dados jangkeping dewa kedah ngraosaken nikmating plempertangga jiwa menapa dene jambu dipa nirmala Kakang. Wah ora ngemong
nyono lah kok dadi Malik Grembyang kowe Manikmaya. Waduh. Ora sida mati to. Oh. Lah piye? Bathara Guru paring pangandikane kabeh mau ming lelamisan. Ora kandhas lahir batin ki. Wah, ya matur nuwun. Malah bapak dijak maem pelem. Kowe doyan ora? Oh, doyan. Peloke. Doyan tetepan reng aku. Ampel mertangga jiwa ya ora doyan piye? Mertangga jiwa ki darane para dewa kok. Menawi Kakang Semarestu kersa mangke Sugata menika badhe dipun aturaken anak kula pun Bathara Indra Kakang. Lah nek aku ki mengkari manut, Nek mbok paringi ya tak tampa dene ora ya ora apa-apa wong alamku karo alammu ki wis beda. Kowe ning kayangan, aku ning donya. Ya jaragan aku pancen durung tau mangan pelem pertangga jiwa, jambu dipa nirmala ewa dene mbok paringi. Aku ya mung iso ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan Manikmaya. Miyat langening kalangguan aklar pandan moncar tinon ler kekonang samsara tetan padhang kasor lan pajaring purnaming gegono dasari mangsa katiga Indra kula wonten paring adhawuh Cawisna pelem pertangga jiwa jambu dipa nirmala dimen didhahar dening Kakang Ismaya kaya ingkang wis kula dhawuhake lawan jeneng kita nun ngestaken dawuh nyuwun pamit pulun sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra langing dia mangungkung kanduan rimang releno tanpa kanen Koten prayitna sumuri resika balik titiyani gandayani trisanya purnama sasi munggo Kakang Semar kula aturi angrahapi pramrtangga jiwa lan jambu dipa nirmala Kakang Nayantaka keparenga kula aturi ngraosaken nikmating dedaraning para Jawata Kakang apa ya anak-anakku mbok keparengake ngrasakake nadyan Nulagaring lawan Petruk ugi kula dawuh supados ngraosaken nikmating perpertangga jiwa lan jambu dipa nirmala waduh matur sembah nuwun pukulun dene paduka kula sampun paring palilah kula ngraosaken wujudipun perpertangga jiwa matur sembah nuwun pukulun dene sampun paring wilayah dhateng pun abdipun Petruk ora usah dadak sangga runggi walang ati pono kawan garing apa dene Petruk maragake ora hapono yata laruta saking godha sang kara-kala yen namutusa sang Sri ing Kilurah Semar Nalagaring tuwin Petruk wis datanang Graita nalika semanten Rahab nggenya andhahar wujuding pramrtangga jiwa jambu dipa nirmala parandri mangke datan Graita bilih sampun dipun campuri wujuding wisa daru beksi miwah racun sawise nggenya adhahar katingal bingung-bingung Kilurah Semar Badranaya tuwin Atmaja kekalih Gantaka plak kapidra datan enget Purwadaksina
Semar. Petruk apa dene Garing? Kita ora ngerti lamun kabeh mau wis ulun campuri nganggo wisa racun. Aja nganti astaning Manikmaya keregetan. Kelawan kuandaning kadangku dhewe Indra wonten timbalan. Papakno ana ing pinggiring candra dimuka. Samengko wayahing mangsa kala ulun pribadi bakal nglundhungake kuandaning Kakang Ismaya Garing apa dene Petruk ana ing telenging kawah. Lho niki ngestaken dawuh paduka pukulun. Kaya ora ana ingkang ngepalangi marang kalandraning Bathara Guru. Titah ingkang ora gelem nyembah, titah ingkang ora gelem tata krama. Ya kuwi kadangku tuwa dhewe Kakang Ismaya Sirna Margalayu. Mung kari nyemplungake ning telenging kawah candra dimuka. Nonamit pasang Kalimantabe. Tinebena nyila dune dumawahing tawang-tawang pikulan. Kula ingkang sowan pukulun ingkang wayah pun ing Madu Kesma. Pun Janaka ya Sumarta. Margana Kumbang ali-ali. Pilikiti. Ya sang Kuntilisih ingkang sowan pukulun kocap kacarita kaimet kecap campuri mrica praptaning Raden Janaka nyerbaba pindha sata lininting sata manggih krama diweja. Pukulun kula ingkang sowan pukulun. Kekatone cuk ane wadone cuk. Apa ya lali aku kaya apa. Per. Lapar manoke mabur. Enak kowe endahe madinge perkleper manuke gundul. Om ilahing Mas Tunama Sidam Sekaring Bawana langgeng iki kaya titah ulun Arjuna. Mekaten ulun. Arjuna padha kanthi raharja sak praptanira. Mulan-mula Sang Arjuna semaya kang kamanungsan kasrepan tingkah mungsuh niran padha kadang ayu toya andalik toya kasinggihan mekaten pukulun kula ingkang wayah ing Madu Baru kula pun Arjuna pukulun wayah ulun Janaka inggih pun Permadi. Iya Permadi inggih pun Kunti Dewi Badsuk. Kunti Dewi Badsuk inggih Margana Bapake Pendi. Inggih Raden Suparto.
Iya, ulun ngerti jeneng kita kuwi cacahe pirang-pirang. Bu Ulun. Sembah kula kunjuk ngersa cenila paduka banget. Ya ulun nampa. Akarya bombong diasulun. Ora liwat pangestu ulun tampan ono. Kula pending jimat mari pindaning kesendus-sendus. Arjuna wonten timbraning dawuh. Ana wigati apa dene jeneng kita sowan? Janaka kok ngorok kok kaya sekaten. Arjuna nendhamu. Apa to sababe jeneng kita sowan? Sebab akibat. Sangklenging sepisan tukul namung badhe nyuwun prisa. Yo Arjuna apa menapa sababipun dene Pak Rebo lairipun dinaken Arjuna kita kuwi sowan dewa. Aja sembrono. Pukulun. Sowan kula sumaduka wangadi. Pukulun. Mboten sanes kejawi namung ngupadi wonten pundi ponokawan kula. Ponokawan sapa? Ai. Bab ponokawan kula Pukulun. Ponokawan sapa? Baron kalih bagi. Ulun bilih Kakang Semar Gareng menapa dene Petruk minggah wonten ing Ardi Siulaulu. Inggih menika kayuwangan Suralaya. Pukulun kula nyuwun dawuh. Menapa Pukulun prisa dhateng Kakang Semar tuwin Kakang Gareng lan Kakang Petruk. Arjuna wonten dawuh. Ngertiya pancen Semar Gareng lan Petruk sowan ana ing kayangan. Lha dalah menawi mekaten leres kita bisa ngerti sapa sing maringi pirsa Maerot. Menika klebet paranormal mekaten Pukulun. Ngertiya inggih yen to Semar Gareng lan Petruk samengko ulun papanake ana ing pinggiring kawah Candradimuka. Aduh Pukulun, kenging menapa mboten dipun papanaken wonten ing pinggiring rut kemawon. Sabab Semar Gareng lan Petruk bakal ulun cemplungake ning kawah Candradimuka. Arjuna pamekancing-kancing kelap-kelap lerken bener ora iki cincingane gol bumi koncang-kancing langit kelap-kelap katon lerkin cangeng risang mawe gandung ajut
Kincang isang mawe gandrung sabaran kadulu ukir moyak mayik Arjuna wonten paningan dawuh. Kena ngapa sebabe kita tumuli ngadeg jejet padha kalawan jeneng ulun. Bu Ulun kula mboten narimakaken. Dene Bu Ulun sampun wantun gendhak sikara kalian pun Kakang Semar Garing Mrapa dene Bagong. Kula mboten narimakaken sabab Semar Garing Petruk menika ponokawan kula. Kula mboten narimakaken Bu Ulun. Mulai Bu Ulun badhe mejahi dhateng Kakang Semar Garing Petruk. Kula suwun sampun ngantos sedaya dipun pejahi mangke menika pejahi sedaya peteng sanget Bu Ulun. Kula suwun kanthi sanget paduka Bu Ulun menapa menika mangsulaken ponokawan. Mulai boten mangsulaken paripaksa kula wantun kaliyan paduka Bu Ulun sesembahan kula Bu Ulun Sang Hyang Jagadgiri Pratingkah. Kula ingkang boten narimakaken menawi saged kahayangan badhe kula obrak-abrik kula. Arjuna, yen ngono kita wis wani kelawan jeneng ulun. Ganging menapa kula kedah ngetingalaken Darma. Ganging menapa kula kedah ngetingalaken Darma Wisata tanpa kula. Ganging menapa kula kedah ngajeni kaliyan paduka pukulun menawi pakulun. Sampun boten saged dipun ajeni. Kula ingkang boten narimakaken yen ngono kita bakal ulun tibani guntur geni guntur angin. Lebur tumpur tanpa dadi monggo pukulun kula trimaringaken guntur cuci motor guntur geni guntur angin kula boten ajir. Arjuna, kita kenggonan apa teka kita ora temama wujuding guntur geni guntur angin. Kula sampun kenal guntur langkung saking selangkung taun. Mila guntur mboten purun nemahi dhateng jasad kula. Yen ngono kita bakal ulun tibani Cis Trisula. Bu Ulun kula nggadhahi pusaka Cis Triyamin. Menawi kula tamakaken kalian sak marwanipun panjenengan badhe cilaka tampanana Cis Trisula kelakon jebluk dada kita Janaka. Nama sidam skaring bawana langgeng Janaka lah kok dadi kita digdaya kaya mengkono. Cis Trisula Ratemama Bu Ulun sampun mlajar kula ingkang badhe ngruwat jengandika Bu Ulun aduh ketiwasan. Ora kaya kandhani kaya ora nyono babar pisan lah kok Janaka kok digdayane kaya ngono. Lho iki teko nang kene nah. Kosek. Lho kosek kita omong apa? Aduh cilaka iki. Aduh. Wah keterucut iki. Wah wis. Kosek. Konangan kowe ta. Ngomong kok njur kaya ngono kuwi. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk Bu Ulun. Kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Sembamang bekti kula kunjuk bekti Bu Ulun. Serasa digawe-gawe ulun ngerti kita sapa ayo. Lah kok iso dadi kaya ngono? Nggih Bu Ulun. Kula kepengin nyelametaken dhateng pun Bapak Semar. Ayo, Janaka kok nyebut Bapak Semar. Wis konangan iki. Wis pun kula bloko sutane sampeyan anggere omong-omong jitet cangkeme. Dewa karo dijitet cangkeme. Bapak kula teng pundi Bu Ulun? Lah kok iki iso dadi Janaka piye? Wis oke sing bantu. Wong apik niku bakale oke sing bantu. Bapak kula teng pundi? Bapakmu didokok ning
pinggiring Candra Dimuka. Alah, Pak, kok lekani ngaya temen. Klumbruk kok kumban. Modar kabeh. Semaris mecicil. Petro lambene wis banyu. Gareng mripatis drubung laler. Edo mati kabeh. Dewa, kula nyuwun pengayoman pukulun. Kula mboten kepengin bapak kula sami pejak kados mekaten merga pokal gawenipun pukulan Sang Hyang Bathara Guru. Kula suwun ing ngersanipun Jawata. Ingat ingsun Semedi. Ora pati-pati weruh barang apa wae. Ora pati-pati ngambu ganda apa wae. Ora pati-pati kumecap. Ora pati-pati mikir apa wae. Ora pati-pati obah bener. Muga-muga dewa ngijabahi apa sing dadi panyuwunku. Wah, Bara. Ngaturaken panuwun Gus. Sampun kepareng mitulungi dhateng kula. Nyono Gering. Ora dadi ngopo. Ya mergo iki wis dadi kewajibaning bendara marang Ponokawan. Nun nggih. Ngaturaken panuwun Den. Tiba padha-padha Kakang Semar. Kula ngaturaken panuwun Ndara. Tepro. Petro. Iya Petro. Ora apa-apa lha kok dadi iso padha ana ing pinggiring kawat Candra Dimuka. Do adem apa piye? Mboten ndarahe bakal gawene pukul Bathara Guru sing kula ale Bapak Ali Petro disirnake. Aku dadi terus ndara sing iso milujengke kali kula. Iya, panjenengan pitulunganing dewa. Dewa sinten to? Dewa gedhe tur dawa. Ya omongane kok kaya ora Ndara Janaka ta iki. Hooh, kok rumah saku kok kaya gedhe ning gegedhen. Justru. Kok sik tak deloki. Wah, piye? Tak deloki. Wah. Piye? Weh lah setan kok. Lah bocah iki entuk sandangan saka ngendi to? Wedhus tenan kok. Sapa ta, Pak? Wow, terbelo iki. Wadut ora. Kok dadi iso dadi kaya ngono? Sapa to reng? Wah, oh ya. Oh apa piye? Ndara Janaka. Apa? Lah muni apa kok cangkeme kaya ora kompak. Apa nolo garing. Matamu kok kaya reting. Reting udah 70 mesti. Sing sangunake kaya ngono kuwi, sing sangunake mata kaya reting udah 70 ki meng Bagong. Ayo. Ayo ngaku kowe. Sakarmu. Oleh ya ora apa-apa wis. Mangsa barang sakarmu wis. Bebas wae pokoke. Oleh imbal nek perlu imbal.
Lah kok dadi Ndara Janaka. Wah, jan wis. Iki kok dadi mbuh. Ah, ngandel ra. Muni mbuh ketok. Kowe kudune matur nuwun karo aku wis tak uripke. Semar barang kuwi malah. Wis iso wujud kaya ngono iki apa? Mbah, wis ora usah do takon. Sing penting aku lakon bengi iki. Oh iya. Terus turun lakon piye? Ki ngene, Tru. Piye? Kayangan suwung. Lho, Bathara Guru? Wah, wedi ora. Lho. Apa? Wah, domongi kok. Dhek ngentokke guntur geni guntur angin. Aku ngentokke guntur cuci motor. 5 kali cuci 1 kali gratis. Semprot Bathara Guru kontal. Apa? Saiki Sela Pandhawaru binangun suwung. Terus aku sing arep nggoni. Ya.